Wah, mantap wis entuk gawean. Wong tuamu mesti seneng. Terus gaji pertama arep dinggo tuku apa? Kowe wis kerja keras. Terus yo sregep nyambut gawe. Dadi mesti pengen nikmati hasilnya. Misale go tuku sing mbok butuhke. Utawa apa sing mbok pengini. Tapi kowe kudu ngati-ati. Aja golek duit terus. Ana sing luwih penting. Ning Alkitab ditulis, awake dhewe kudu sugih ning ngarepe Gusti Allah. Berarti kudu akrab karo DE. Gusti Allah iso bantu kowe puas karo apa sing diduweni. Ora soal akeh utawa sithik. Hasile kowe bakal bahagia lan gawe Gusti Allah seneng. Menurut Wulang Bebasan 13 ayat 5, duit kuwi koyok manuk elang sing duwi sayap, terus mabur ning langit. Mula aja boros. Ben mengko pas butuh, kowe isih duwe tabungan. Carane piye? Gawe rencana. Cateten apa wae kebutuhanmu lan pira regane. Terus cateten apa sing mbok pengini. Lan pira regane. Nek wis ditotal. Bar kuwi bandingno karo pendapatanmu. Pikirno, apa barang-barang kuwi bener-bener mbok butuhke nganti kudu ngetokke duit akeh. Mungkin ana barang sing ora perlu mbok tuku. Dadi kowe iso hemat lan duwite iso mbok tabung. Ning Pengkhotbah 9 ayat 11 ditulis, nek wektu lan kedadian sing ora disangka-sangka iso dialami kabeh wong. Tapi nek kowe duwe tabungan, duitmu iso mbok nggo pas bener-bener dibutuhke. Nah, piye nek kowe kudu tuku barang sing regane larang banget? Kowe iso nabung. Mungkin kowe mikir, nopo dadak nabung? Kan ana kartu kredit. Tapi kartu kredit ana bungane. Suwe-suwe utangmu malah dadi tambah akeh. Nek ora ngati-ati, kowe iso terus-terusan blonjo nganggo kartu kredit. Utangmu dadi tambah akeh. Saking akehe, kowe kudu bayar utangmu nganti bertahun-tahun.